kaitane nang jejer saben benane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenapa atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kacaku agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katempuyan mula wong tresno ora kena wis sempurna ora becik kanggone para wanita kangge rawe iku paribasane tenyendang rame luwe becik tak tinggal lagi. Yuk.